matur kula yai enten napa wong kula niku kathah dosa ten Gusti Allah balak balik dosa kagem kula niku sing sae niku dos pundi napa kula niku istighfar nggih ta langsung tobat teng Gusti Allah napa kula maca selawat dipun jawab maca selawat ing dalem kuwe maca selawat kon niati kuwe istighfar tobat menyang Gusti Allah njaluk dukungan Rasulullah dhewe lho nek sampean istighfar sampean berangkat dhewe niki sing didhawuhno pirang-pirang istighfar tapi butuh sewu istighfar mergo apa istighfarmu dhewe iku butuh kon istighfari mergo apa kon waktu itu gak istighfar cuma maca istighfar.